Alamin senajan to udan so. Iya. Mek ritik-ritik tok. Pak Sutyono dalah Ibu Wiwin sapa Mang? Pokoke Ibu Wiwin. Iya. Lho Pak Sutyono lho. Pak Sutyono. Piye? Malah kok ngono. Mboten usah repot-repot, Pak. Mboten usah. Lho, iki dulurku so, teman. Temen tak? Dono weweh nambah aku gak eman. Iya. Mergo iku ayo didongakno hajatane Bapak Sutyono dalah Ibu Wiwin iso dadi hajatan ingkang barokah. Terutama kemantene. Nah, kemantene iki Mbak Dinda mbek Mas apa, Mas? Freddy ta Freddy ya? Freddy. Freddy. Aku ki ro. Iya ya sok nang jagoan kok kene sombong. Lah iya. Freddy ndi arek Freddy? Freddy kok apa? Arek kok. Le jarno ae. Kate lha apa? Ayo mlebu ayo. Wong arek mulai mbangun strategi arek. Agen bal-bal. Hai, apa? Hasut. Mulane, Cok. Iki engko nek wis jam 2 bengi. Apa iso? Nek kemanten wis mlebu kamar, terus Pak Sutyono omong ngono. Diomongi Pak Sutyono kali Ibu Sutyono dilarang ndengke. Lah lha apa kadek ndengke iso? Ana tulisane nang kamare kemanten iku. Ya kadek ndengke iso. Ana tulisane. Apa tulisane? Harap tenang, ada Eptanas. Oh ngawur. Le maksud umpama ngono Pak Sutyono gathik ndengke gathik iku so. Umpama ro kemanten mlebu kamar bleng. Umpama ketok krungu suarane. Lah lha apa atik ndengke ya langsung ae tindak ambek Bu Sutyono ambek Bu Wiwin. Prasamu saingan ngono ah. Hajate ruame so mantenan so. Mantenan. Mas Frendi karo Mbak Win. Mbak Dinda. Heeh. Iki luar biasa iki mau. Luar biasa alhamdulillah. Ate ana apa iring-iringane. Iring-iring ya. Kon biyen tau dadi manten ah, Cok. Lho ya tahu, Dek. Kon. Iya. Mosok, Cok? Kandhane kok. Ono sing kolu karo kon. Ya kaitan gak kolu sesuai ya dilepeh. Ya mesti ae kolu so wong aku ndek. Berarti kon tau dadi manten. Tahu, Dek. Ya tau diiringno. Gak melumah aku. Kaya Mas Frendi mau lho. Oh, iring-iring. Iring-iring. Pengiring. Ya. Ya mesti ae iso akeh pengiring. Wong ya, Wan. Duduk demit. Ya mesti ae wong kok wong pengiring ya gak iso. Diiring-iringno wong. Wong. Dadi manten. Heeh. Terus atik ditemokno. Ya gak kadang siwak-siwakan. Kok siwak-siwakan iki? Tak pikir bae kon didu kaya tinju ngono. Ya gak iso mesti ayo ditemakno Dek wong kemanten kok gak ada ditemokno ngono. Berarti ditemokno. Ditemokno antara wedok ambek lanang iku tandane pernikahan. Iya. Lek basa Jawane temu manten. Ngono lho. Temu manten mang tak delok nang kene mang ngono prosesi balang jumroh. Balang jumroh kakekmu kuwi nangkit mulunga kaji. Balang gantal, Dek. Oh, balang gantal. Balang gantal. Sing disawat kemanten sawat-sawatan. Sawat-sawatan apa iku? Soro. Sawat-sawatan soro. Kon biyen dadi manten yo sawat-sawatan soro, Cok. Gak. Disawat apa? Watu kombong. Ya mesti ae kaya mukane kon pesok kabeh. Ya mesti ae iso ya soro so lumrahe balang. Gantalan soro. Iku merlambang apa? Lambang lek tresnane manten lanang mbek wedok iki wis tempuk dina iku mang. Didadekno situ. Maune wong loro manunggal dadi siji. Dadi siji. Oh. Iku gantalan soro. Mari ngono mari gantalan soro ana prosesi ngicai ndas. Endas apa sih, Sal? Sing dicek manten lho. Endap. Endok. Iya.
Ya ndok. Ndok. Kon ben nyatik ngicaki ndok. Iga so. Lah ngicaki apa? Sing kebacut maratuaku so. Maratuamu. Lek kemanten lumrahe ngideki ndok. Iya. Dadak maratuaku gae. Aku dikongkon ngideki kabel muda, tak ideki mak ngene. Kesetrum aku iso. Berarti ku seneng maratuamu ambek awakmu. Seneng apa ngalapati lek ngideki setrum iku. Mari di ngicaki ndok. Heeh. Terus manten digawa nang ndi? Nang pos Hansip. Lho, kok digawa pos Hansip kok diapakno maling apa? Digawa nang sasana pepanggungan utawa kuwade so. Kon biyen ya digawa nang kuwade. Gak, Digawa nang ndi? digawa nang seleb. Digawe apa? Jajak putih rek. Digawa nang kuwade. Nang kuwade. Kok diarani kuwade? Kuwade ngono ana artine so. Tegese apa? Mulane kemanten loro lek wis digawa nang sasana pepanggungan dilungguhna kuwade Iya. kudu netepi janjine. Kudu kuat nyangga barang sing gedhe. Kon cangkemmu aja pleyak-pleyok lho ya. Kandhane kok. Kon ngomong kuat nyangga barang sing gedhe, rumangsamu yo nek gedhe. Lho, iku mesti gedhe so. Maksudnya gedhe kok apa? Maksude gedhe iku wong rumah tangga iku gak luput saka penggoda. Sangka godaan teko njaba. Iya. Makane kudu dadi manten kudu sing kuat imane, setya tuhu manjing nyawiji marang bojone. Alah kok cek pintere kon iki. Aduh. Seneng aku ndelok kon. Aku Iku kuwade ya. Kuwade. Iya. Makane lek kemanten wis dilungguhna kuwade so. Iya. Lek wis kudu kuat nyangga barang sing gedhe, kudu iso nglakoni molimo. Wong nek ngaji iku malah kon ngindari molimo, kok malah kemanten mbok kon nglakoni molimo lambemu. Lho, kemanten iku ana dhewe molimone. Iya. Molimo iku kemanten. Nomor 1. Nomor 1. Mlumah. Iki gak seneng. Lambemu lho ndi mangare? Nek kok kene, Dik. Lambemu nek ngomong sing genah lho ya. Kon kok melumah-melumah. Iku kok ana artine so. Aja pornografi ta. Tegese melumah iku gak melumah. Dindak melumah terus aplah-aplah ngono gak. Lah melumah werdine apa? Melumah iku tegese wong wedok. Iya. Kudu iso tangane melumah nrimo kayane wong lanang. Lek wis nrimo kayane wong lanang iso disimpen, iso dadi daringan sing bener. Melumah. Tak kira. Tak kira melumah apa, Cok? Nomor 2 mengkurep. Mengkurep iki penggaweane sapa? Penggaweane kemanten lanang. Kon tak idoni kon kok lho ya. Lah mesti aja pornografi dhisik ta. Lha ya ket biyen Mas Prendi ku meni mengkurep. Lho lah ya lek wis kemanten wedok penggaweane melumah, kemanten lanang penggaweane mengkurep. Mengkurepi sapa? Ngurepi dindak. Lho Iku maksude ana maksude, Dik. Mengkurep maksudnya apa? Maksude mengkurep dadi kemanten lanang kaya Mas Prendi iku kudu iso tangane mengkurep. Tegese mengkurep iki ngekeki kaya. Ngekeki guna kaya sing diolehi diserano nang wong wedok. Oleh nyambut gawe diserano nang sing wedok. Lah disimpen sing wedok aja mangkane tangane mengkurep. Oh, sing mengkurep tangane. Lek wis melumah mengkurep kudu iso modot. To iki. Lambemu ngomong modot-modot iki lho modot apane? Aja keliru penampa sing modot iku duduk modot ngene kok. Sing modot apane? Sing dimaksud modot iku manten anyar kudu iso pikirane kudu iso modot. Tegese iso berikhtiar, iso berkembang pemikirane supaya rumah tanggane tentrem ayem, gak ono alangan apa-apa. Ngono lho, Dik. Berarti sing modot pikire duduk modot iku duduk aku deg-deg ae kamu mesti kon ngomong modot ngene ana melumah ana mengkurep ana modot lek wis ana modot kudu ana mlebu to iki Cok iki jelas porno kan iki jelas porno kakekmu kuno lah nek mlebu maksude mlebu iku iso nrimo saran dan kritik teko njaba. Lek dikandani sing anut, cek iso dadi wong sing pinter cek gak gampang. Iri dengkri ambek liya. Ana wong tua maratuwa ngomong nuturi kudu dirungokno. Iya. Iku maknane mlebu. Gak mlebu liyane Cok ya. Wah, lah mlebu liyane aku ya gak wani lho ya. Papat wis mbok aturno. Kari siji. Karek siji. Mesle tak
des karo akike ngono ya. Ayo. Mlebu. Mluma murep, modot, mlebu sing sitok apa? Karek sitok terakhir iki mesti metu so. Lambemu ngomong metu apane? Sing dimaksud metu so. Ya. Iso metu daya pikire untuk merekayasa hidupnya. Iso ndadekno rukun rumah tanggane. Iso urip mandiri. Lah, iku sing tak maksud. Lah kok gopo metune ngene ah. Iku metu. Metu. Oh. Lah perkara Dinda mbek Frendi metu ya babah. Metu gak metu kan apa jare? Lah ya bek kepengin golek bakso ngono maksude. Aku Iki wong kesambet apa iki? Iki gak wong gendeng gelindah iki. Suarane ucap banter nglani. Nomburi ana wedhus manak metu separo mendelep neh. Lho adoten Tut, adoten. Aduh aku geger karo bojoku. Embuh disirati apa iki mau? Lho, kelilipen aku. Samane kena apa? Kelilipen. Sebulan so. Sebulan, Cak. Tolong sebulan apa ora? Ora kurang banter. Sing banter. Oh keliru mripate sing kono. Aduh. Getno cekelan ha. Matamu bloloken ngono. Cekel pundae. Aduh ya, ora kena, ora metu. Sok, banter sok. Sing banter. Kurang banter sok. Oh, arek nyebul ngene ae kok gak kuat. Sebelum wong loro. Sebelum wong loro ngiwanengen. 1, 2, 3. Ya. Lho, gak kelilipen nek iki, Cok. Lho lah kareng ngono mripatmu coren Tut. Iki mengliwat endi ku mau? Gak kesantet iki mang arek iki. Lah yo. Iki lak watu kali enak Tut kon kelilipen ping 10 kena gawe pondasi. Lah iya, kok iso sampe koyo ngene sampe mang kena apa? Disauri bojoku. Masa? Geger karo bojoku. Aduh, Cok. Sebelum Tut. Disebul tak ketut malah. Aduh, Cok. Melok. Tut sebelum Sampeyan sing gareni ular-ular iku sampean. Sakno. Gak ora. Ketno, Cok. Mana, Cok, nyebul, Cok. Ayo, 1, 2, 3. Wong jane kelelep sak mene sebulane yo angel. Adik lincip iki. Loro. Bojoku numbuh. Aduh. Bojoku ku jahat. Aduh. Kak jajane wong wedok nek sampean iso tuturi, mestine yo gak Aduh. Tut. Sebulan. Sebulan rek. Aduh. Sebulan kak. Arek. Rek sebulan rek. Aduh. Gak gelem nyebul ya wis tak sebule dhewe. Off. Pancurit kon yo. Apik matakmu. Lah meneh iku sing rukun ta rek. Kon mang kelilipen tak sebul. Rasa kelilipen tak sebul. Aku kelilipen kon warna. Ya, coba kelilipen nah. Aduh. Sok. Aduh. Tanganku tonyon, Sok. Aduh. Kon iku yo nganut aku. Ala iki mbok tonyo lak nyonyor mripatku bidak goblok. Iki mripat tuwek ya kurang ajar kancane di Pulau Soro. Sik rada rame ngono lho. Loh, lah rame kon gawe korban aku. Aku sakjane iki memang tembung guyon. sampean guyon. Aku nang omahku selalu geger karo bojo. Kon rak eruse bojoku Okta iku Napa? wonge jahat katik kaku. Terus saiki Okta iku lara. Kok sing tak sampean loro. Okta iku lara, sing dijaluk iku aneh-aneh. Jaluk ndasi welut. Lho, ndase welut. Ndasi njaluk sosis. Terus. Mari ngono terus njaluk arbanat. Le, Jalukane macem-macem. sosismu wis gak tapek kanggo tak kok njaluk liyane. Ngawur ae kon iku lho. Lho bene lho. Kon gak harus Maksudnya sosis-sosis sing dipangan iku lho. Oh. karo watake bojoku Okta kon iku. Apa Jane gampang ngono iku, Waduh. Carane? Nek wong wedok rewel-rewel iki gampang. Gampang. Jaluk apa-apa. Jerone kek ana karbit.
Dadi sumet ngono ah. Kono aja ngono so. Lambemu kon niku Bapak cek muru. Nek sampean kepengin Okta iku nang beres, tukokno racun tikus ala wis. ngawur ae kon niku. Apa? Kon tak kandhani rek, aku tak nang pasar golekno panganan Okta. Tolong awakmu cocok karo kanca-kanca kandhanono ya sak jahat-jahate Okta cilik ana mrono wong iku ya kancamu. Oh, Dadi aku iki pernah kongkon ndelok Okta. Ya kanca-kanca kabeh kandhanono. Iya. Arek-arek dikandani kabeh. Ya cek niliki rono. nyambangi Aku so. jane rasa-rasa. Kok sok arep-arasen. Gak keduga aku ndelok bojone gak kentut iku. Aja ngono rek. Saelek-elek Okta iku kancane awak dhewe. Lah iya. Aja duwe sifat sing kaya ngono so. Makangi donan arek iku. Aku tak nang pasar. Penorono. Tak golekno panganan Okta, pumpung guru nyocot ae. Ya. Arek-arek tak kabarane wis. Ya wis suwun. Ya tak tungane nang matek tut. Lho. Cok. Kono aja ngono. Apa? Okta senajan Okta gelek ngailarane atimu. Aja ngono. Iku wayah gek loro. Lah kon sak wayah-wayah matek kon sapa sing nyepuro? Dadi karepmu Ayo nyambangi rono. Arek-arek ayo dikandani. arek dijarono kabeh. Iya. Ayo. Aku manyu angin ya. Mambeki tanggapan nukone tengger. Kene iki lho bojo loro masuk angin. Lananganku iki minggat gak mule-mule. Sakare bongko nang bongko. Aduh. Du. Awak greges, meriang, merangsang. Kenapa sih bengok-bengok? Ya bapak lo, kok aku merangsang dewi. Gak iso ana wong loro untuk kayak kerupuk opil. Kok sing enak donat, kue tar. Sorepku asin, dikai kerupuk opil tambah asin. Oh, marmut itu. Aduh, cukup nanti rek. Ini kira minggat tuh gak boleh karuan. Aduh. Mangan yo gak enak. Balik-balik piring itu. Aduh, ada rasa-rasa masyarakat kanang gak wedok baranang sih. Petik ho. Aduh. Tambah greges aku, aduh, Pupayan. Apa mi? Sampeyan kok sing ngeling aku, Pupayan. Aduh, rada ngelundasku. Dasku digawe mlaku. Enak dah? Enak. Waras. Aduh, kumat maneh. Enak dah? Enak. Aduh. Genine lapo mbok congek nduk aku. Ayo, wis, carane loro. Aduh, Pupayan. Sing dimi sing lara mi. Yo, iki sing lara. Endi? Iki yo. Kok gak moncrot?
mok susu. Apa ki doyan aku kok. Pak Bayan iki sering ngono, Bu. Sering ngono nang sampean. Heeh, mek sampean arisan, sampean luar kota, sampean nang luar negeri, Pak Bayan mulai nanggonku. Aku ngene loro iki gara-gara hasilnya itu perkara apa-apa. Ketelusupen gope Pak Bayan. Aduh, Pak. Rumah sama aku pucukan ya. Aku sampe karo sik. Aku anane loro iki siji ya perkara Pak Bayan. Aku ditodai Pak Bayan. Berarti sampean meteng. Meteng. Udel ini sore udel Pak Bayan kan ono andeng-andenge. Iya. Loh, aku kan iso ro karena aku dinodai yuk. Aduh. Aduh. Iki rusak kok rumah tangga tak. Ya dek apa kon? Aduh. Nak layak kon tak jarene gak gelem. Heh, gak ngerti kon mon-monan ambek. Oh, tak jarang HTL ora gelem Aduh Bu Bayan. Iya nih. Aku selama iki menjaga rahasia iki. Terus. Asline mek ono sampean. Aku dinodai dikon jengking. Aku wedi. Dikon jengking ya mendolo. Aduh, Bu. Aduh, sampe mek kacutara video aku ambek Pak Bayan. Aku kaya kejeng miring parang. Lho wong aku ora tau video. Aduh. Sing, mami kok video. Pengacem. Aku tahu. Aku sering Bu ngono iku, Bu. Makane sampean ku awas ana bojomu. Aku gara-gara masuk angin rematik gatal jamur perkara gope Pak Bayan gabak. Aku lara tak dodol jamu. Uang kok. Aku pokoknya tak kandhani. Iki ngono apen-apen loro. Supaya kanca nyambani. Iki ngono apen-apen loro. Aduh, nek kanca nyambani mesti nggawa dhuwit dikeki. Nek mari loro terus tuku sepeda mentor merek iki Suzuki Udawati Yamaha. Aduh, Bu, sampeyan ku dipucuki. Aku sing sepurane sing akeh, Bu. Apa mi? Anane sampean lunga aku iku sering ambek Pak Bayan melampiaskan hasrate Pak Bayan, Bu. Aku dikongkon Pak Bayan melayani Pak Bayan, Bu. Aku sepurane sing akeh aku ngaku, Bu. Apike? Aku dipaksa Pak Bayan, Bu, gara-gara sampe gak mulih. Iya. Aduh. Sapa? Ya, telan pinggirane wis tak kei betadine lho, Bu. Lho, ana betadine ya. Pinggirane ana betadine. Betadine kok. Ana betadine. Aduh. Yo, ana betadine kan. Apa? Botol aku. Aku saluk. Aku pokoke mek aku ate ana apa-apa. Aku loro perkara Pak Bayan, Bu, wong aku sering dinodai Pak Bayan. Aduh. Pedi hubunganku ambek Pak Bayan. Aduh. Aku lek revo. Apa? Loro apa? Nak, mami iki paling nom-nomi. Sampeyan kudune pengertian. Wong iki hasilnya sampean. Iya yuk. Aku ambek bojoku Ardi. 15 tahun aku gak manak. Jadi dokter gope Ardi cilik. Kena Pak Bayan lego. Enak, Pak. Enak. Seger. Encene campurane. Campuran apa? Kayak es blok. Aku sampai dibegagano, dieringno, dijengkingno. Tak gawe kaya pite anggrem. Bu, ayo Bu. Aduh. Wetengku gak iso gawe mlaku. Aduh. Sing gawe mlaku iku sikil mi, gak wetenge. Maksudnya wetengku loro sikil gak iso mlaku. Aduh. Biasane waras ngene iki. Ayo taji temenan Cuk. Aku diplungak. Iku ketara sentimen ambek aku. Wis ta, ojo ngandel. Wong potongane ngene iki nipu iki. Loh, Pak, iki ngono sakratul maut iki.
kok nyeluk malaikat. Lah kon megap-megap e. Kok kirate bongko temenan. Cicilan omah durung cuk. Alah, mle ujar gak kok turuti mendeli ke. Oh. Berake mentolok. Tak kekane dhuwit ya. Ya aduh iki rada enteng mek dikek dhuwit. Tak kekane dhuwit cek digawe tuku jamu. Anjane lara urat gatel bae jamur. Nek kurang njaluk kajimu ini kok lho. Di kajimu. Kamu ini kok. Di. Ya kalau kajimu ini kok njaluk Ndi? Aku tuku obat jamu manuk angin, Ji. Ayo, Ji. Manuk angin. Manuk angin. Heeh. Manuk angin ta? Manuk angin. Ayo manuk angin. Ndi kajimu iku karene rek. Ayo piye iki? Aduh. Aku ndredeg yuk. Ndredeg lho sampe geter yuk. Kene tak ikune Mi. Awas kanker, awas kanker. Awas, awas. Golong sing apik. Awas. Lho, sampe geter lho. Kico mania. Tak sentek dangak. Endok. Tiga. Waalaikumsalam. Aku rada mbone sampean iku. Apa? Aku rada mbone sampean. Apa dak? Sampeyan jaluk tambahin putang. Lah apa? Lalah gawe ya. Tambah greges. Aduh, gak jelas wong iki. Makane den iku tak rada. Aku penting. Sampai dene ya. Ya. Sampai dene ku. Rencanane ku tak gendak. Ayo jangan bayar. Aja kakek cocot gorene. Aduh. Kacau Salome. Aduh, rada waras. Aduh, ana brontong tambah greges aku. Ana brontong tambah greges. Ya iki bojoku yo. Alah. Wis, dadi ngene. Aku gak kuat. Kudu ndredeg gak kuat, gak kuat ngangkat golong tak kon. Iki tuku jamu tolak melarat. Walah ya Yusuf. Wis 100 kok dikekno. Oh, ayo tak ora nang rumah sakit. Yo. Yo, gak usah upayan. Apa duit dijaluk bojomu yo? Lek iku mang Pak Le. Mami iki masyarakatmu lho, Pak. Sampeyan iku kok coblosan maneh iku cek dipilih. Alah ora dipilih ya wis. Lho, dia tuku jamu. Iya gitu jamu tak kene dhewe. Aduh. Kon gak bongko ae untung-untungan, Ji. Lah apa? 2000 bubayan. Iku 2000 oleh apa sih, Pak? Aja menyek dhuwit 2000. Dhuwit 100 tanpa 2000 tidak bisa menjadi 100. Iki gak tuku apa? Tuku godrek ae. Aja bodrek. Apa? Obat tikus. Mate aku. Iya. Aduh, bubayan ya apa, Bu? Wes, Ayo boleh. tak transfer ae ya, Mi. Transfer ya, Bu ya. Tak transfer ae. Oh, tak gosok nomere tak gosok. Wes, Bu. Aku boleh ya, Mi ya. Bojomu anane nyengit iki gak ketara biyen tau gendak aku. Oh ya, aku boleh sik ya, Mi ya. Blokir. Allah, Tak blokir kon. Tak blokir. blokiran. Ora ketol. Oh, nek bojomu luar kota, adek telepon aku njaluk kehangatan. Kelono LPG kok. Aku kuwi mo. Mopo? Mopo. Ayo. Ayo apa kon? Aku. Ya ampun. Ayo korek. Kon tak blokir kon. Tak blokir kon. Blokiran. Pak, buka, wes buka. Wes dibuka. Dibuka roke. Ayo korek.
Bahaya nyengit kon delok kon matek gak di. Nyocok kacang Pak. Kok. Kon matek meneh gak digotong wong. Ora apa-apa. Aku wis tuku remote. Delok kon meneh mati gak diuruki kembang kon. Diuruki duwe. Gak dikedukno lemah kon. Asline Ibu Bayan iki Jawa. Sing kebacut Pak Bayan Taji. Yo ditenono kon atik matek kon gak tak pendem tak kresek tak pipit tak uyah kon. Pedes Jepang iku teko ndi iki? Wong lanang gak tanggung jawab. Wong wedok iki tandang gawe omah iku akeh mbah-mbah korak-korak, resik-resik, ono blakrak. Blakrak dengkulmu atos kuwi. Getun aku kok rabi. Aku ya getun duwe bojo awakmu. Lah apa? Lah piye wong pirang-pirang taun gak iso duwe anak. Kok kon duwe anak ya apa? Kon sunat ambek aku bareng goblok. Hah? Sunate bareng wong duwe anak. Layak gak iso duwe anak wong padha lanange. Blakrak mamu kailing waktu. Kailing apane? Aku getun njupuk awakmu biyen sama Lea iku. Lah apa lho? Asale begenggek sama Lea. Gak rabi gak matur nuwun. Ya rugi yo. Aja rugi aku. Gak kurang berontok sih ganteng-ganteng. Sing kenceng aku kok rabi. Kok lah peplek sih gak iso ngadeg. Lah kenapa kok gak mbok elus-elus? Ah tak elus-elus rong jam kok gak ngadeg-ngadeg. Wekku sing ngadeg. Amit-amit jabang belen nang wek. Ngono kok diomongno wong. Ngono biyen kono sama Lea begenggek kok payu kon iki. Nemone, mek aku biyen tadi begenggek. Sing dadi begenggek. Ya iyo. Nek cek ayu aja kemenyek, nek wis tuwek apemu jemek. Masih apamku jemek, apamku gak takdol mewek. Cek akeh cewek-cewek sing iri apamku jemek. Sing dadi wong lanang tuwa kaya kon. Ngreken awakmu ku tambah siniku tambah koplak. Lah apa? Aku iki lho golek penjalukmu arep banat gandok pasar Balong Panggang. Gak enok, pasar Damean gak enok. Pegel aku, gak cinta kon. Wong wedok loro greges nek gak cinta lapo tak golekno mblara gandok Balong Panggang. Lah apa? Sopo? Arep banat iku jalukane sapa? Kok nang njaluk arep banat? Salah. Apa? Aku njaluk codote jambu. Codote jambu tak krokoti. Lah apa arep banat iku? Paling gendakanmu iku. Iya, Bek. Mamula. Kon iku nek gak seneng karo aku iki terno mulih nang wong tuwaku. Bedul kuali. Sing wedok aku. Wes njaluk apa? Tak turuti saiki tak golekno. Codote jambu gak nemu, arep banat gak nemu. Aku njaluk sing seger-seger. Apa? Mongko iki aku nang kene iki durung mangan, tuan rumahe gak masak, Be. Jaluk sing seger-seger. Aku njaluk rawon. Iya, engko tak golekno kum-kuman sarung. Lho, rawon Cak sego rawon. Oh, sego rawon. Wis aja nyocot ae mbrebeki tangga. Ayo, Cak, tak golekno. Rawon, Cak. Aduh. Lho ngene iki lho, Bu. Susah duwe bojo tuwa. Gak rumangsa. Tapi yo sayang sih jaman duwe bojo brondong. Aduh, awak greges ana tamu. Becak. Apa sampean jarine iki lara temenan ta? Apa? Cak matamu ah. Pengen cak monyor-monyor mbok celuk cak. Bengesan monyor-monyor rambute buras-buras gedhe gua. Aku lara Dewanto. Aku mah dikandani uco ambek rasa. Kajen bojoku gak perhatian. Bojoku gak perhatian ya. Apa sih? Bisa. Aduh. Pas.
Amun nak puyuh. Buka berarti ya. Loro apa? Greges manyu angin, gatas kurang gatel jamur. Gak ngono sales aja apa? Aku njaluk rawon iki mau. Njaluk rawon. Wis ngombe obat tak durung. Ya wis ngombe obat tapi durung mandi jarine krungu-krungu wong pijet. Pijet to. Ngono ae. Nang kene ngene bebekku mang ngono. Bebekku mang adang nang kene mang. Sapa? Bek Siti ngene mang. Dek nyambel wong ya. Tak ternak Bek Siti ya. Aku mau sambelane Siti. Lho, seger apane? Apa? Lombok saiki lak larang. Iya, kang gawe lombok. Gawe apa? Remason. Ya cati Siti. Wis aku tandare tukang pijet ge. Tak terno. Ah, ayo tak gedong mbok terno tak. Sok laku tegak. Ya rada ndredeg. Tak gedong ya. Heeh. Kon iki jare gendong aku. Lah apa aku mbok tungki. Ayo tak terno. Aduh, mbok gede aku kelemah. Benane mangan rapi. Sakit mangkongon dilekno pangan yo gak mule-mule. Lah iya iki lho tak tukokno sego rawon. Aku wis gak kepengin sego rawon lho, Cak. Kepengin apa neh? Kepengin gedang. Aneh-aneh sing kok jaluk iku. Tukokno yo, Cak. Tak tukokno tapi nang waras ya. Yo jeneng waras. Aja nyocot ae mbrebeki tangga iku lho. Iya. Gedang. Yo. Kang ini gamangan rawon. Apa maneh rawon Siti mangsa weger iki. Mbok. Rawon kok garing ngene iki. Teko. Oh. Kok ora enak banget sego iki. Restu jare nyambangi wong loro. Aku wis nyambangi iku mang dikai mangan. Oktal lu nang ndi oktal iku? Oktal pijet. Ojo. Tuti edam. Wong wakil banget. Ojo, iki gak enak. Aku urus senenganmu. Urus senenganmu lah gedang sih. Oh iya. Oh mari salengen-lengen urus seneng. Ojo iki gak enak tak pangane ae. Tuti edam. Ojo luwih kali renang. Entek ana kene ae. Maksudmu? Senengan wakil. Aku jangan bapak nih dari wis meneng wae tenan kene. Iku ana wong ngetri gedean. Aku jangan bawa ibu. Kita gak ngerti karepe. Iki jangan bapak no aku. Karang kakek cocok meneng tok kene ae. Kon kate motong aku ta. Hah? Iya. Iki sing bokon yo apa aku? Kon kudu kono ngene kok loro. Weh, kon aku bokon loro sing waras dolen tangga kok loro. Iki kakek cocok wis kowe iki. Hah? Kon arep gedang tak gak? Iya seneng aku. Lah iki meneng kok. Ora syarate. Adek sambat ta gak? Alah. Wis sambat. Oh, langsung kali gedang ya. Yo. Wis ya. Gitu. Dari sambat ada gitu. Bongko ya babah. Sakit kowe iki. Wis, yo kowe nanti galen. Oleh gedang ya. Oleh gedang. Ada loro TV. Oh iya beres. Loro beres pegawai aku. Oh, say, berbeki wong. Uklan nang gak
Jawa belas ke dapuramu iki. Gak Jawa keras sama aku ki setengah Cina ah. Ate bongko aku. Iki lho gedane. Sing wedok loro dadak rontel. Dilokno kate bongko. Kesenengan tanah aku bongko. Iki gedange nang dipangan. Panganan sak kulite iki nang waras. Rumah samu wedhus aku. Yo gedange. Pijet ana kene, Cak. Kurang bodoh. Kene, Cak, kene, Cak. Nang arep kene. Pijet, Cak. Menengah. Aduh. Alah. Kok cerewet ngilani. Wis oleh ta iku mau. Iki lho gedange nang dipangan. Wis oleh. Wis. Cak. Mari mangan gedang iku ngowelak lho, Cak. Lalu apa nek? Didolen sing seger-segeran ku ta. Jare cinta mbek aku. Lah lalu apa? Ngene iki adem-adem ngene kepengin susu aku. Susu Adek susu bubuk. Alah, segere, Cak. Gak enak susune gendruwo ah. Ya enak susune jerangkong. Kok wis tak golek napa kok sing penting nang waras. Aku wis pegel nuruti awakmu iki. Susu, Kowe nak budal lah pasar. ya. Dirwanto bukan sate. Oh, ketagi hijau. Proto blonyok rek. Lah. Kok niku jare nyambangi wong loro. Oh, gak urus. Kok malah mangan gedang niku gak apa-apa to. Gak urus. Belum penting iso mangan gedang. Ada di Kok telandaan. meleki sih. Telandaan kon. Kat. Apa? Enak ngene kan setengah gembuk-gembuk dedek. Apa? Setengah gembuk-gembuk dedek. Mampu ah. Apa? Kok iso mangan gedang iki apa sih? Iki lha gedange mangan. Iya. Lah kok pangan terus? Kon kudu arep ora ta? Lha ya gak kudu arep ngono rek. Kuwi iku jagane sing lara. Kok malah kok pangan lho. Angreken, sing penting iso mangan gedang. Yo. Kon tak kandhani. Apa? Koyo dalu iki. Maksudmu? Aku lho kesenenganmu apa? Kok lak seneng susu sih? Kon kok ero. Susu adik susu. Iya. Bubuk. Susu bobo. Seneng apa gak? Wis seneng aku. Kon gelem nganut aku. Ya gelem. Sing penting tarane. Mak, lho. Lungguh. Kok dhisik tak kok ora mbok kon lho. Pokoke oleh susu blok. Hah? Pokoke oleh susu. Oleh susu. Ganten ono aku lho. Susu teko dhewe. Susu teko dhewe. Iya. Ambek setekan guru-guru dedek. Ngono ah. Ora iso. Iya. Syaratnya dikemuli kan. Tinggal tak tinggal ya. Kakekmu ku nak iki. Apa? Ngemuli sing teges lho. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil hakim. Bacok matamu kon lho. Weh, halo. Nek Wong e diwacakno Yasin. guru para jolali guruku. Sapa kuwi? Temen lagi kita anak guru Yasin. Sia. Kita sampe protol. Hah? Sabate aja lali. Ya apa? Ya pada sabat. Hello. Apa kon balik janji kegirangan aku. Sabat. Aduh. Mulai kok. Kayak nami. Aja lali ya. Iya. Aduh. Awak kadung adem panas. Ngene iki ya lho apa-apa kanan itu kono. Aduh. Ayo ngene iki ana wong dokter es krim lah enak. Awak gak enak bolak-balik. Oh geges. Ayo ngene iki ya. Aduh. Pengen susu bubuk. Iya. Wis tak tukokno. Iki lho. Wis ono aca. Kowe nang diombe, nang waraso, aku nang tak nyambut gawe ngono lho. Iya, Cak. Aku iki mang tinggal aku turu sak sliutan, Cak. Aku ngipi, Cak. Ngipi apa? Jarene ngene, kon iku iso waras tapi nek diguyang dikeramasi. Lho iya temen ah. Iya, tapi aku
delekno banyu tak pakai drama. Iso waras iki digerojok banyu. Iya. Yo. Nang waras. Iki susu bubuke yang diombe. Iya. Tau bene. Ini habis oleh susu. Budgetnya begawe ngene oleh susu. Kate keseneng aku susu bubuk. Iki nek kanang tak ombe wong-wong tola-tole kok njaluk. Mumpung durung iki. Jawa kelek temen rek. Arek titik tau bene pisan. Ya, wis gak ngekek kerupuk nyocot ae. Lah. Tuh. Lah saiki kok kaya monyet ngene ketok. Wah. Pupuk durung konangan wong. Dadi gawe aku iki. Enak mari pijet arek segere. Tapi yang ngono oleh kakean pola dhisik soalnya jek angin bengi iki lho kejem. Aduh enak. Kalau apa ae tak turunno cabut karo. Kalau digerojok tak digerojok. Jadi nang waras. Kok iki ya apa sih? Lah mang jere njaluk digerojok nang waras. Maksudnya digerojok apa? Digerojok banyu. Sing njaluk digerojok banyu sapa? Awakmu njaluk ta enggak? Aku iki njaluk rawon, mari teko pijet iki seger lapo? Mbok grojok banyu iku. Lho, lah sing njaluk digerojok mau sapa? Mbok kira aku iki wakoki. Kowe aja kurang ajar lho, Cak. Mek gak seneng aku pegaten, popok gorong tak idek tengelmu lho. Sik. Njaluk sego rawon tak turuti sego rawon. Sego rawon aku gak mangan. Kon gak mangan? Gak mangan aku. Terus sing mangan sapa? Coba iku. Sawet gere rawon sumpah. Sembarangan dong aku pijet. Mari ngono kon terus njaluk gedang. Njaluk gedang tak ketukono gedang cek nang waras. Aku samarine sego rawon iku gak mbok turuti gedang maneh. Aku gak badok gedang. Mangan gedang ta enggak? Gak. Lah terus sing mangan sapa? Mari ngono kon njaluk susu. Susu bubuk. Kok iso ngomong susu bubuk iku lho. Pijetku iki mau 2 jam setengah. Susu apa? Kon ngombe susu bubuk ta enggak? Gak ngombe. Terus sing ngombe sapa? Walah, iki bocah gendeng-gendeng. Mari ngono terakhir. Apa, Cak? Kon jerene ngipi, iso waras nek digerojok banyu. Kon njaluk digerojok banyu sih. Gendeng ah. Wong aku masuk angin. Boto tukang pijet, boto obat kerian. Kok mbok kuyang banyu ku karepmu apa? Lah sing njaluk gerojok mau sapa? Aku gak njaluk. Oh, bajingan kuntet. Kancamu ancen gak pokro celathu niku. Aris Wanto kuntet nyambangi wong loro wis gak nggawa apa-apa. Malah kon rene borong badok kon. Masih garae layo wanto. Kenapa guyu to? Aku kon prene sae. Guyu iki lho. Kurang ajar kon. Kurang ajar. Sono sing mangan gedang. Wis waras, Waras aku ya. Wis waras ah. Loh, opo? Bindara. Siap Panglima? Kowe
tak jak